bakal tak joko tresnomu tulung joko nenatimu kancani nulis cerita uripmu ya mongko bening atiku rana liyane bebarengan tekan patine spesial untuk semuanya pangapunten bareng-bareng Prowile Anjani. Ora krasa sampun tiba wancine iso nyanding kowe saben dirane senadyan akeh rupe dolan kondo tresnoku karo kowe ora liya susah hati lakoni bareng-bareng lelah muga iso dadi wateno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sikarane nyawaku bakal tak joko tresnomu tulung joko nenatimu kancani nulis cerita uripmu rana liyane bebarengan tekan patine Anjani yen pancen awakmu iso uripe nggur karo Kang Mas muga-muga katresnan iki bakal dadi katresnan sing paling lawas iso bejo ning donya ning iso bejo ning akhir tahu Anjani awakmu seneng ora dong aku karo sampean ora kilo-kilo seneng banget dong susah hati lakoni bareng-bareng muga iso dadi tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sikarane nyawaku bakal tak joko tresnomu tulung joko nenatimu kancani nulis cerita uripmu ya rana liyane Mobilis. Terima kasih untuk teman-teman Tengkalwa muda semuanya yang dari parkir, makasih semuanya tanpa terkecuali. Oleh kesempatan berbahagia ini bareng-bareng, saya sendiri di sini Bagong Gerobokan dengan Linda Anjani.
silakan duduk, nggih monggo.